Oi oi Mas, lagi ngopo kowe? Lagi sedih aku, Mbak. Walah, tak delok kat ndek ingi rupamu sedih terus to. Oh, Mbak, kaya ngono lah. Lah ngopo kowe sedih? Cita-citaku mbiyen kuwi pengen dadi pelari, Mbak. Walah ya ampun, sorry Mas, aku ora ngeh iki. Santai wae, Mbak. Ngopo ya aku dilahirkan kaya ngene iki ya? Lah piye Mas? Aku wae ora mudeng kok tanya saya. Walah. Aku ya parah awakku cebol kaya ngene wae. Aku duwe cita-cita ya pengen dadi pembalap. Delalah tercapai tenan iki, Mas, Mbak. Padahal aduh nasib, kowe dadi pembalap tingkat nasional goib to, Cil. Ora sih jane mung balap liar, Mbak. Intine ora kaya ngono lah, Mbak. Mas, Mbak, asal enek niat karo usaha, pasti awak dhewe iso. Percaya to karo aku. BTW Mas Pocong, kowe wis entuk dompet Mbak Kunti ki. Wis lah, Cil. Cepet-cepet melayu woi, langsung gas woi. Lah, woi ku dompetku lho Mas. Pocong biadab.